klinik sih, wis to, klinik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Wilujeng Dalu, gotek untuk Mbak Mintul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Ak. Nah, niki benane sik Den. Sugeng dalu Mas Ak. Oke, selama tidak jumpa dengan Mbak Mintul. Nggih, pripun? Terakhir petuk nang ndi Mbak Mintul? Jenengan jek eling ora bisa? Nggih. Eling to? Nggih, kali sindang ngantuk niku lho, banci niku lho. Wah, jenengan ngantuk iso kok. Di rumah itu niku lho, ngripate ngomongin. Oh, lumpur. Nggih. Kok iso jenengan ngantuk ya? Anu, petuk terakhir ini gembengen gitu ketoke. Gembengen. Lagi niku ta, Mas? Iya kae. Luar biasa. Apa kabarnya Mbak Mintul? Alhamdulillah sehat Mas Apel seperti yang dilihat sekarang. Wah, sehat juga nggih. Bukan sehat. Pertama petuk Mbak Mintul nganti tekan ripa lungguhan iki pripun? awak sampean iki ora sudo, ora nambah tetep segini. Sampai berarti mengamati aku. Lho iya no. Maksudnya setiap manggung kok tempuh karo Mbak Mintul niku mesti tetep semene. Pada semene ya. Pada semene. Ideal apa kelemon apa kekuron? Piye yo nek arane ideal yo ora ideal, nek diarani kelemon yo ora kelemon. Ngene Mbak Mintul. Pripun? Upamane yo iki sindenku. Siji, loro, telu, Sinta, Pesek, Aulia. Iki upama diumpamakan sebuah buah. Iki apel batu. Apel batu. Judul kae. Cilik ning seger. Dudu. Dudu. Terus yang nomor 4 kae jenenge Mbak Seli. Mbak Seli. Mbak Seli kae mau buah jeruk. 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 Jeruk iki apa nih? ngecut ning seger. Kuwi jeruk. Ning sindenku loro kae semangka. Semangka. Gede dibuka, duduhe mak piyah. Piyah. Duduh apa berarti? Duduh pol. Saiki nek jenengan niku upama nek ideal kelemon ora kekuronan ora. Jenengan niku umpama buah niku kula umpamakan tewel. Kok tewel kok tewel kok? Lho tewel nek buah. Biasanya no. Mangka, Bos. Oh iya wis kuwi pokoke. Tewel kuwi nek sampeyan iki ibarate ngene lho, Pak. Tewel kuwi dari nek saya diingat kuwi saya gurih, Pak. Jadi nyapa kalau darah ini gudeg kayak sama tewel, ya berkuai gurih nih mas. Kalau gurih kayak sampeyan. Malah ngoten nih mas sabar ya Allah. Saya jelas. Piye? Melihat sampeyan. Ini aku tak nungguin loh. Wah, yo ngono to. Pantas apa banget boleh keluar ini? Pantas? Aduh, ngene senenani. Sopo saiki gandengane Mas Sabar? Boten enten. Panggung Blitar ingkang dados seksi. Oh, ngoten. Wiwit jaman riyin ngantos mriki dereng wonten kabare dalang akbar iku kampun kalih wedokan iku dereng wonten. Iya, Pak. Kados, Bu. Pak. Kados mboten? Mboten. Percaya ora? Percaya apa enggak? Ora. Ora berarti yo bener. Berarti tambolan. Salam-salam sik, Pak. Oke. Salam sih ya. Jangan salam-salam dan doa-doa dulu. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Umpak Mas Sabar wong Umpak. Sugeng dalu. Lho, ya tak ompak, Bang. Umpak. Ya Allah, tak dongakne kabeh desane kene, wargane sehat seger waras panjang umur. Diparingi rezeki ingkang melimpah berkah barokah. Amin. Terus apa nih yo? Sing duwe bojo muga-muga ndang duwe bojo. Sing wis duwe bojo muga-muga tambah neh. wong lanang-lanang lho ya sing ngomong ya Bu yo. Sing duwe bojo muga-muga tambah rezekine. Iso ngopeni bojone, iso ngopeni anake. Mboten lho Pak, mboten tambah bojo. Sampe napa mampu sitok ora minta kok. Mbak Mintul. Nggih. Salah satu kekaguman kula kali panjenengan niku selain suara niku joget, Pak. Oh ngaten. Nggih. Berarti sampean termasuk yang mengamati jogetanku. Sik, sapa sing ngendang ditepeli sik? Sapa? Ya ayo, sepatu sapa sik. Yo sik, Cus, maju sik, Cus. Sampai bawah apa gimana? Jadi sepot sembarang kan. Sepot sembarang manut panjenengan. Ayo Mas. Ki rumono sik lho tak spot e. Oh iya. Rumono sik, kok jogete sesuaikno karo iramane gamelan iki. Nek iso menyesuaikan berarti dengan hebat panjenengan. Di rumahnya sih tapi harus jogetnya sih. Ya, oke. On spot bebas mawon. Padune pengen delok bokong kuat. Ini apa?
sak mriki mau? Remehnya. Jajal ya. Remehnya aku. Oke, lanjut. Ayo jajal, Mas, kendangan Mas. Semangat. Jogete kaya ngopo. Tak unjone sing Mas. Ya. Oke, iki bersama. Ya. Ayo. Mbak Mindul, Piye? aku berharap sinden-sindenku Astabrata bisa menunjukkan gerak-gerak seperti panjenengan. Walah, kon niru Mbak sampean, Mbak. Sampeyan di sini sebagai juri. Oke. Jadi dijajal sitok-sitok, Oh. dijajal sitok-sitok. Prabowo setuju ora? Iki matane udah gue kok ya Pak bener kok ya. Iya, Kak. Setuju. Engko joget kayak ngene iki Mang. Ya to sing penak wae dipermudah. Jogetnya dipermudah. Oh gitu. Nah, dipermudah. Engko sindene satu-satu, engko sing biji sampean. Aku oke jurine aku. Ya, ayo Mas. Iki tak contohin ae ngono. Contohnya diperhatikan. Oh iya sih rada mudah ya. Ya, diperhatikan. Oke, yuk. 1, 2, 3. Enak toh? Mek gur ngene-ngene tok lho. Mbak, ngomong Mek gur. Barang tok lho, Mas. Mosok angel ngono. kayak ngiring. Ayo teko. Sini dulu. Ayo. Ayo sih. Sini. Ayo berdiri. Saisone, Pak. Saisone. Tunjukkan bokongmu sin. Saisone. Semampunya saja. Siap, aku tak sambil beri kene. Biar ketok bokong. Udah gitu kan, semampunya saja. Sesuai dengan. Kok sing nilai sampean ya, Mbak Mindul? Nggih lho. Yo. Kok turun ngono? Lagi dong. Jadi titik. Rasa itu ya. Rada nengan no. Mas Sabar yang benar no. Ya. Yo, 1, 2, 3. Ya. Ayo sini. Oh menikmati obat itu. Oh menikmati. Tapi ada jumbo ya. Oh dan ayo, satu kali lagi terus, ayo. Duduk lagi Sinta, terima kasih. Berapa nilainya Mbak Mindul? 7. 70. Pokoknya kurang ini Mas Sabar. Besok anu ya disembeli. Apa ngono? Sembeli bantal. Setelah Desinta, ini Wah, peserta berikutnya calon manten. seneng aku iki. Mesti nek calon manten ini kan mesti dikursus dhewe karo calon bojone lho. Bahaya. Wah di sekolah yang bojone iki. Tapi saya jumeneng. Nah ini jelas gak usah ditanya. Ayo Sri, ayo 1, 2, 3, 4 Sri, yo! Hai Sri.
apa gak pinguin? Iki mang gerakan opo tadi mami? Jadi nek desina tadi 70, Mbak Sri pesek berapa nilainya? 20. Lah wong sing dikongkon bokonge malah ini. Malah sugone kok kene to 70 nyampe 40 lho. Lah kan sing dikongkon bokonge sing maju dua-duane Mas Akbar. Ini nak juri kita. Ayo Mbak Aul. Tunjukkan kemaluanmu. Apa kemampuanmu? Iya. Karo. Sudah siap? Madepe itu barang rene kena rono kena. Apa iki? Nah. Ya, coba. Ki madhe rene. Rene kono. Bawangnya ning ndi? Bawangnya ning kono. Bawangnya ngene. Terus tanganku ning ndi? Tangane. Iya. Oke, terus gara-gara kendaraannya muter. Bener, mundur dikit. Sikile maju kita. Ya, wes. Ya. Rumah saya tuh sing gampang nyedot rokok sebotol. Palingnya mau nyedot rokok keselan keblongko. Oke. Ayo. Yo. Yo. Ini bocor nih kompak. Iki nilainya 110 keluwian Mas. Lah bokong bisa diuncang ning rono-rono. 70, 20, 110. 110. Keluwian Mas. Dileng ya, nilainya dileng sendiri. 70, 20, 110. Sik, Mbak Seli ngosek. Verifikasi. Jadi ibu isi aja. Mang bisi aku pengen jodohin Mas. Lagi, ya jadi nilainya ini tak. Sing tak ini ya. Mpane kok kualemen iki jelas iki anu iki senengamu iki. Ya ta? Anu iki leluke iki lho Mas Akbar. Lu ki apa lu? Lu ki ya mesti gak. Ini lho, tampilan. Kalem, berwibawa ngono pane. Berarti ini penake madhep pundi? Madhep rene iku pokoknya madhep rono. Ya? Enggak semojo. Dene wedok soalnya ngono kuwi ya. Yo. 1, 2, 3, adu radio Vika. Yo. PDE wis mendok. Lalu dome dijikok baru diceplok Mas Akbar. Nilainya berapa? Nilainya emang gak perlu dulu kendangan. Loh, kendangan itu manu. Apa itu nyetrum saka anu nek. Wonge ya? Wonge. Oh, sesuai 50. Jadi iki mau 70, 20, 110 kayak 50. Iki sing terakhir iki ketok FB. Bisa. Seli. Iya li. Ayo li, ada kali. Ini ada yo. Lho, Ayo sing. saya ini ada ya iya li. Oh, udah kiko panggung lah. Nuwun saya ora urun urung tak omong. Nek iku jual sapi Mbak Mendul. kok ngerti ra apik. Lho, iki sing dene iki anu serangane sing dari Pong. Oh, ya jelas sifat khasne. Apa maning iki sing dari wong mansesnya sama cinta. Mbak Sel, umpama sampeyan sing ngendang orang masjid sih ora budal ya jenenge. Ora budal, iku mau saking abot-abote masjid sing ngendang jaipong.
Kayak kaya ngono kuwi lho. Mbak Mintul, bisa niki ditutori sekali lagi boleh Mbak? Sayang. Nggih, kula wis rada lali niki. Piye to kok? Oh, diwarai. Ganti gerakan nek no. Gerakan. Anu konsekuensine Kecuali gue. ganti gerakan. Nah, ojo likur ya. Anggur iku ae. Iki madhep ndi? Ono ya? Sak madhep-madhepe pun. Yo wis sak madhep-madhepe. Ini ya, Pak. Ya. Yo. Luar biasa. Bu, Iso? nek rasane ngoten kula nggih sak. Sampeyan boten kula Bu. Iso. Wis kok percaya, Desa. Ayo pribadi Mbak Mintul. Perlu bukti iso iya. Ada prono. Mas Tulus kendangane semua ini. Ngomong ya. Tangannya kayak gini bisa ya Mbak? Nggih. Iki salahnya. Sampai bawah loh ya. Yo. Wis anu mulai aku. Kenapa kamu lihat? Apa jane kok sinden kok memperkosa panggung lho. Lan kok contohnya Mbak Mintul ngoten sih. Tapi aku sih nggak sabar. Rongatus nilai ini. Rongatus. Lho kan? Ane apik. Sampai lebih ini bener-bener nggih Mbak Mintul. Bener. Sik, Mbak Dul karo Mbak Seli anu, Mbak Dul berdiri. Oh berdiri. Gini. Sekarang gini. Iya toh. Sik. Ini tadi nak sinden. Sinden kabeh dijajar. Kudune perwakilan dari penabuh satu. Ini Mas Tempuan ini, Mas Tempuan. Ini goyangan yang buat. Ini jempol. Jempol. Satare sing kaya mana kok manja ya. Ayo. HP ini boleh nyambut kok pecian barang tak tambah so. Sakit lho. Ini kan gua lagi bingung kok. Wes, diparahi sik. Engko. Ojo titipan jok iku balene awakmu. Iya tuh sampai ini apa bisa ngomong sakit kok malah nyangoni. Berdiri. Aku percaya karo bakalmu Mas. Ini yang dia lagi masa baru. Wah, lah kok ular lahir pun nuruti kula kok. Belum mulai. Ayo Mbak Bintel. Ayo. Mari pesan gas. Mbak Seli duduk sik ya. Oke. Mas Seli. Bisa rada keras mas. Lanang kok Lanang marahi. Yo. Yo. Mbak. Loh, wong lanang kok lanangan. Sing halus-halus. Iki toh. Sederhana, Oh, iya. sederhana tapi alon-alon sederhana. Sing mau dadi ingat Mbak Mintul, sing mau dadi ingat. Sing mau dadi ingat. Nah. Walah, jeneng koyo lalian iki pakai mangan brutu. Ayo, sing anu sederhana wae. Ayo mas, keras tapi dikete sederhana ya. Yo. Soalnya lo ya. Oh, kayaknya nggak peluk. Yo.
mulai mau fokus karo bokongnya Mbak Mintu sih. Mana gerak-gerakan nih. Agak maju. Agak maju. Ayo. Tangannya. Tangannya kayak emang. Saya dulu. Ini kan tujuannya ini untuk tolongnya kita. Apa nih? Iya. Ayo. Tangannya. Tangan nih. Tangannya kayak tiga. Ini loh mas. Ini loh. Dia mau ngambang. Mas Haris ini biasanya bilangannya titik-titikan biasanya. Titik-titikan. Titik-titikan ini wis sampe titik-titikan. Wis tahu. Wes, ayo. Tangannya tiga tinggal. Pegang. Nah, dua-duanya. Dua-duanya loh. Jadi sorry. Jangan loh. Ayo, 1, 2, 3, 4. Ya. Joget tok pitik-pitikan pitike jumbo. Iki mah joget wong mendem. Pengganti lagi wis. Nilainya piro? Pulau mas kok joget wong mendem. Kok barmi ngono lho. Anu Mbak Winner karo Mbak Seli nembang bareng ya. Oke, siap. Wis, aku ora maksud